Semare katen prayetna semurine seka bali pitiyane kandhayane Tresna purnama sasi kilar-kilar semedeng tengah latar Ilahe awi kena masuk purnama sidhem awi kena masuk purnama sidhem silatan maring jiwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langening pelebes sumaksila stantun lambang Buddha jinantara tutur katulata tulat mreh labeting parabdya bini sudha ngupama paramengnis karo karamnada tumiyung jaman purwa mangga tekabusonaning gebita tangurenggeng perlambang matumba-tumpa aremba panggung panggang panggunggung sang purwengkata segebyara dumadining wayang purwa purwakaring kandha inarik arandating basa duweng kinanga musurasa yen linarasaya karaos mulat sari angrasa pandi wruhing diri rasa mongsa rumangsani pindhari kaya jalma kangilo kaca jarwe wis rinakup cahing carita lebecik wis kagelar ing madaling pakliran ya Gusti Satria mrisani pagelaran ringgit purwa Surya Candra ndaru nyangkar teka wis kinurba kodrating kamasa sari kang ratri anggedri bawana pratekeng nduk sinaglir kemandi temadati wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetukulan tangkar tumanggar oto isin rambun toyo Jawa pating kerembyah dato padang kutu-kutu walangkat togo buron wono mayang buron toyo dadi obrolan tanpa wijalan padang terwangan sinar sanggawang kertawing kang arsa murbawan di jagan munggih jagan wetan tuk ungup-ungup munggih ngalungan muge rabang merenganga lamun kang saya ndilat bumi saya dangu sumurup sang Hyang Araka katos meblak kanan kiri ning abang esmu jenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanem lukaton ijo royo-royo manggu gurung kang katon biru moyo-moyo pucahing gunung kin mulan gudanu kasil ing Prabancana lenggat lenggut ngandu kaya gunung Mangkuda Mega tan metawis dangu soleng kawetase dene arsa angupaya buka karep tegal sawahe anglur silur tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mingkul karo lukune anggiring raja kayane samanehna pirembagan Samarwangge Sanggang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan miwakilen sinaring jagat kang samya rebut yudara betirja rebul kekuwung perandir datan wonten ingkang amadani kekuwunging karang pradisan ya padusunan kang winastan padukan karang kadempel ya padukaning klampis ireng apan jaruk nau pambenganing kondosak ratring mangke padukan karang kadempel kebawat keperintah negari Ngamarta kang dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut begating manunggal kapantuk uruting cakra wolu-wane cakring wisesane krembeng jurang cara grepung sirung kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gemlaring garis pinggir tanem tuang rembuyung royo-royo karang gitri rewe-rewe ron kelapa bumi subur pasiten pamur satengah tunandur tangkar pangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjeng adang rengsang langit lenggak-lengguk lampai toyo kang mijil saking sendang pening tirtane iline kang pinara-para playune kang tinampi waduk binentung-bentung kinaruh hangileni sawah
Nyuwang pategalaning Narakesma. Mokal panguling tetane bebasan datanana bumi sajeng Kakang Sela. Sada tunandra kang prakapi pandha bathari sanggelar pasabinan Nyayaruk misar kang pinangka Pratiwi. Pradene mangke Sang Lurah Semar Badrana nampi rawuhipun nata ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kesemluan nata wringkuning Sang Prabu Anum Gatotkaca datu kagat katurukasan. Oh Suritinon neng masewakan busana maneka warna
Puspita ing Udyana Miang Manjra Sarwarukma Ranggeng Manik Nara Narawata Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring teja leliweran lereki laje sireng kate Wimbo kekanda mrek Kaduping Maroto Mondo Saparan mangambar kongas Belgegek sak dulita mel. Ha. Nuwun sewu, Den. Wah, lah kok kaya kejugrukan Wukir Sari klepan Samudra Susu. Atine Semar Badranaya bungah ora kaya dina iki. Bagong. Anakku dobleh kencana. Kula wonten maring adhawuh, Bapak. Lah ngono kuwi lho, Le. Nggih. Ditimbal iki basa. Kula wonten dawuh ngono raming apa mir, apa mar. Aku arep muni semir kok ndak HP-mu kebajak meneh kok. Nggih, Pak. Jan wis. Pokoke piye, Bagong? Dongane Pak Duka. Iya. Tahun wingi awake dhewe sowan mrene urung nggawa gong Cina, saiki wis nggawa mir. Rikala semana leh mau arep tuku gong Cina kuwi rak ya disekseni warga masyarakat semene mbane. Iya. Matur nuwun, Pak. Lah iki kok dadi nirokke. Sinuwun Ndarawati rawuh ki lho, Pak. Iya. Karo Sinuwun Gatotkaca. Wah, jan.
Karang Kadempel dadi apa mundhak pamore ning aku iki biasane ming nampa anu me pisokane wong edan kuwi. Ha iya. Lho njaluk tamba. Ha iki mah dirawuhi karo Nalendra mara diage. Pak bagekno rawuh sinuwun Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Prayogatna sowanmu to le. Kaya wis ora kurang penak, Pak. Nuwun mangke sinuwun. Bungah ora kaya sagendakan iki. Sampeyan rawuh, paduka rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Kresna kula ngaturaken pambagya raja kasugengan munggiha konjuk wonten ngersanipun sinuwun Ndarawati. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iwangsa semono kang adili nuwih ana sasmintan ingsun jagat masisaning Bathara. Wong bawana langgeng sinunggih datanawrat. Ya Kakang Semar ya banget panarimaku bombong. Tiasing manah nata Ndarawati bareng aku nampa pambagya rajane Kakang Nayantaka. Sowan kono ing Padukan Karang Kadempel ora ana alangan suwiji apa Kakang? Sowanku kinandhenan Karaharjan ya mung aku ngaturake salam taklim sarta puja pangastawaning nata Ndarawati wae tampanana Kakang Nayantaka ya Kakang Semar. Ha nggih. Pun kula tampa damel bombong sotaning manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya sinuwun. Mboten langkung kaprayogaken rawuhipun sinuwun. Ya Kakang Semar. Sowaning nata Ndarawati kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing kene. Ha nggih. Ndara Gatotkaca sinuwun Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Aja ngowah-wahi adat Siwa Semar. Ngowah-wahi adat liripun kados pundi? Ingkang trep lan ingkang pantes ngaturake sembah Wirah Gatotkaca dudu kok Siwa Semar. Ya senajan nuwun sewu. Tata lair derajate ngaceplik Siwa Semar kuwi ana kawan kawula cilik. Nanging yen to disawang kanthi permana jati tanpa beda Siwa Semar kuwi pangejawantahing dewa ngejawantah ya Kewang Pigulane Semaya. Mula kang saka kuwi aja keduga awel manahmu lan aja mesgul atimu Siwa Semar. Gatotkaca ngaturake sembah katura Siwa Semar Badranaya. Teng omah diwaneni bojo teng mriki nampa sembahing Priyagung. Matur nuwun nggih, Den. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Yo, sawaning Gatotkaca kaya wis ora kurang kepenak Siwa Semar. Ha nggih. Ngene iki lho Bagong. Pripun, Pak? Dadi wong ki nek kajen keringan, nang omah dindas-ndaske wong wedok. Nang kene nampa sembahe Ndara Gatotkaca. Lah nek nang kene karo nang omah ra ya padha wae. Ha iya. Iki bedane mung mapan ning pendopo rada kajen kowe, Pak. Ha iya. Heeh. Nek nang omah ya ora mung simbok kanastren sing wani karo sampean. Aku wae ngendas-ndaske kowe paribasane. Mantumu kae saya, mantumu wedok kae bojoku. Ha iya. Ana karo wong tuwa kok. Sok rasan-rasan neng mburi. Dumeh sampean ki angger sewan surjane didol ngono kuwi terus. Rumangsane ora dindumidit. Ning yo kuwi ra bagiane simbok kanastren. Ha iya Bagong. Heeh. Sarawuhipun sinuwun Ndarawati kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Punakawan Bagong tak tampa ora liwat pangestuning nata Ndarawati wae tampanana. Nggih. Raharja rawuhipun pamujimu Punakawan. Alhamdulillah. Jan wis ngene iki lho. Rawuh teng Karang Kadempel mongko mboten mung trima piyayi tok, mboten mung trima awak tok. Ning nggih mesti beton entil-entil. Betul gula teh ngono lho Pak maksude iki. Ha kok entil-entil. Ha mung gula teh. Ha nek sembako beras sebagor ngono kuwi ora entil-entil. Lah apa? Sembako ngono tembunge. Ah iya. Heeh, lah jan wis nyenengke. Pun prayogaken rawuhipun sinuwun. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk Ndara. Yo Punakawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nana nggih sampun sanget nggen kula pundhe ndadosaken jimat manipe ndayanana ing kasantosan.
Mboten langkung kasekecana saha kaprayogaken Ndara Gatotkaca kalih Ndrawati ingkang andhawek lenggah wonten ing pendhape Pedhukuhan Karang Kadempel. Yo, Ponokawan kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Nggih ngapunten nggih rada telat wedange. Yo. Niki tenaga kula asisten rumah tangga kula nembe sek kondur kampung. Yo ora dadi ngopo. Nggih, mengke kajenge digaweke gareng. Napa kopi napa teh? Wis apa sing ngono aku gelem. Oh nggih, kaya kula damelke aras, Kak. Nggih. Nuwun sewu sinuwun Ndrawati. Iya Kakang Semar ana dawuhmu apa? Mengke riyen. Juga omong merbangane mung ngomple lambemu. Iya. Beneh kelan padatan sampean rawuh mboten kalih ingkang rayi garba ruci. Apa wong aku mau ketemu Ndara Sencaki kok, Pak? Apa iya? Heeh. Ning jaba pendopo kae do remi karo lancur-lancur Pandhawa liyane. Entak kanthi lenggarene do ora kersa kok. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Nuwun sewu. Damel kejut sotaning tias. Ingkang abdi pun Semar Badranaya. Wonten wigatos napa lan daharunanipun menapa? Teka sak mangke rawuh teng Karang Kadempel Ndara. Keparenga babarana ingkang sejati menawi wadi tumrap para Ponokawan para kawula ing Karang Kadempel nggih monggo kula dherekke teng ruang tamu teng omah kula bale wisma kula teng gubuk kula. Catur netra kalih ingkang adipun Semar Badranaya Den. Kanjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandhanya maweh raras retnaning driya ya jagat pangestu karo Ayahu Bathara jagat ora mengko dhisik Kakang Semar. Kakang Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Kula wonten timbalan, Gus. Aja mesgel rasamu, aja gelo atimu ya Kakang. Sayektianane Nata Ndrawati prapta ning Padukan Karang Kadempel iki mung arep nyuwun senjata pitulunge Kakang Semar. Mungguh kepiye nggonku bakal nggagapi marang lelakon ingkang tak sandang. Yekti manggene. Anggone Nata Ndrawati swanane Padukan Karang Kadempel iki ora saka negara Ndrawati. Tegesanku iki ora saka karepanku pribadi. Nanging anane Prabu Sri Bathara Kresna sowan ana ngarsaning Kakang Nayantaka kuwi, aku bibar sowan. Saka ing kayiwangan Jonggring Salokaya saka ngersaning Iwang Pikulun Manikmaya. Ingkang ora ana liwigati aku nampa dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru. Ya kuwi kinan methuk sarta mboyong marang lungane Janaka ya baline Janaka. Saka anggone mapan ana ing kayiwangan swarga dahana. Merga mangkene nggone Janaka dhaup kelawan Bathari Dresanala
ingkang kudu dipisahake. Mengkirian. Engko sik. Lah kok sampeyan paring dawuh Ndara Janaka dawuh kalih Dresana lho. Iya Kakang. Nggih. Lah kok kedapun pisahaken menika? Dasare napa lan liripun menapa, sebabipun menapa? Mengko sikik Kakang. Nggih. Anane Janaka dawuh kelawan Imang Pikulun Bathari Dresanala kuwi uga dipisahake nggone mangun bebrayan sarta kandhutaning Dresanala kudu diwurungake teges digugurake amarga nalika semana Imang Pikulun Manikmaya dawuh kelawan aku yen to Dresanala bakal kadhawuhake kelawan Dewa Serani atmajaning Bathari Durga ya kuwi nalendring Tunggul Malaya ya Prabu Dewa Serani nanging bingung rasaning nata Ndarawati kuwur manahku Kakang merga ora tekan manahku merga Dresanala nalika semana nedeng bobot 7 candra yuswane mula kang saka kuwi aku wedi nata Ndarawati ajrih yen to nampa dedosan sarta yen to ora tak lakoni dawing dewa nanging yen to tak lakoni Kresna mengko bakal nampa hukum karma malah uga Iwang Pikulun Manikmaya uga wis kepareng dawuh kelawan Iwang Pikulun Bathara Brahma minangka wong tuwane Dresanala kinan misahake anggone Janaka omah-omah. Ya Kresna ingkang minangka sule wong tuwane Janaka, Bathara Brahma ingkang minangka wong tuwane Dresanala kudu ana rembug ingkang kudu diclentrehake Kakang Semar. Jaja mundhap lereki nentap duka yayasini pinetra kocak ngundarandir Cocobang mawinga wangis netra kocak ngondarandir pindha kembang warawari yen sinapet marang sagedheng iblis menungso ora tatanan desmalaning rat glaglaing bumi panus maning jajalanat drohon si memonon sondel meker mendel meres apa ya Pak kowe Pak Strayali benentang segoro ngapa ya Mir ora hidup menengo kowe ngapa kok ilang kamanungsane dewa kayangan ning atase kowe iki nalendraning para dewa Manikmaya aku tak gebrak matek aji pameling kowe ora tekan kene aja aja takon dosa kayangan tak obrak-abrik Manikmaya Ribu kaya Suratira jaya nera, aku
Mareka den prayitna semuriris semuriris eka bali titiyane Gandayani Trisunya Purnama Sasi Kilar-kilar semedian ning tengahing patar kono lintang bimbo sekti Sinong mati Sinong mati jagat kinari mong mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ana kali lumut amreng kanggeng awito tedenceng dencengan Oh sik Pak, piye Bagong? Iki rak Bathara Guru ta iki sing rawuh rene iki. Iya, gebrak aji pameling. Heeh. Ngetokke dayane angin bocah iki tak uduke saka kayangan rekatak. Jemblem. Ha iya. Bres tekan kene. Heeh, jan wis. Kok tumben ngopo? Bajekne ya. Bajekne piye Bagong? Dewa kuwi biasane ambune wangi kok iki ambune rada amis. Apa bar mbetheti iwak ya, Pak? Hus. Sak-sake ora dewa kok mbetheti wader ki ra. Yae bar mancing segoronan. Aneh-aneh ora. Ora kowe kok nglumproki ngapa? Hah? Iwang Pikulun Manik Maya kuwi ra adimu. Iya. Kok kowe nglumproki ngapa? Menengo. Rungokno rembuku. Heeh. Sing baku aku mengarep ora trima perkara le Iwang Pikulun Bathara Guru iki arep misahke Ndara Janaka karo Dresanala le omah-omah Bagong. Lho, aku arep dipisahke ngapa mergo Dresanala didhawuhke karo Prabu Dewa Serani. Monggo Dresanala kuwi meteng 7 sasi yuswane miturut ngendikane Sinuwun Kresna mau. Mula iki arep tak lempengke rembuke. Aduh. Ha iya. Mula kowe aja ganggu. Yo. Nang kono nek perkara apa-apa kowe entuk nesu apa ora? Ora usah nesu nek nesu karo dewa kowe kuwalat. Ya wis. Iya. Ning nang kok nganti Iwang Pikulun Bathara Guru kok ngusik utawa ngucek harga dirine bapak aku ora nrimo. Mergo piye-piye kowe Bagong enek kowe Bagong lair kuwi mergo bapak gojek karo Simba, ngono. Mula nek weruh bapak kok dioman-oman karo wong liya kok aku meneng bae aku anak sing kepiye, Pak? Iya. Nuwun pangapunten Pikulun. Sakrawuhipun Iwang Pikulun Manik Maya kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula punjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Mangke rumiyin to Kakang.
teka jengandika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya beneh kelawan padatan teka ngaturaken sembah kelawan ingkang rayipun Manikmaya malah sak mangke jengandika Kakang Nayantaka nglumpruk wonten lenggah wonten ing ngandhap menika liripun menapa ampun basa kalih kula panjenengan kula niki mengkere kok kula niki meng titah kok pukulun mboten pantes lan saru dinulu kuwalat dosa mengke nek Semar mboten basa kalih sampeyan. Lah pramila kula nyuwun panjenengan ampun basa kalih kula lan kula aturi nampi sembah kula. Mangkono Semar Badranaya. Nah, ngaten lho. Ya Semar Ulun Tampa. Mbuya lewat pangestu ulun bae tampanana Badranaya. Nggih pukulun kula tampi akarya bombong tias manah kula pukulun pun prayogiaken rawuhipun. Iya Semar kaya wis ora kurang kepenak. Sareng paduke Wangpi kula Manikmaya kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Nata Ndrawati malah jeneng kita prapta ning Karang Kadempel. Pangestu dalem paduke Wangpi kula Bathara Guru inggih. Iya. Ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana Kresna. Nana inggih. Kepareng kula pundi ndadosaken jimat paripendayana ing kasantosan pukulun. Iya. Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk pukulun. Wayah ulun Gatotkaca ing pringgondani ya ulun tampa. Mboya lewat pangestu ulun wae tampanana. Lho inggih kasingjan sampun sanget anggen kawula pundi. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya. Panakawan Bagong pangestu ulun tampanana. Nana nggih. Sampun sanget anggen kawula mundi pukulun. Pun prayogiaken rawuhipun. Ya Bagong kaya mboya kurang kepenak. Nyuwun mangapunten. Semar Badranaya kepiye? Kaslaku mancelu kula kepengin Karang Kadempel menika pun matedhaki lan pun rawuh dening Wangpi kula Manikmaya. Lah sak menika paduka sampun parang rawuh mriki kula badhe matur. Ya Semar arep matur apa? Nuwun sewu. Kula nampi ngendikanipun Sinuwun Ndrawati pukulun. Bilih paduka menika badhe migaraken saha murungaken kandhutanipun Dresana anak kula anakipun Bathara Brama. Napa nggih? Nuwun sewu. Paduka badhe migaraken anggen bali wismanipun Ndara Janaka kalih putu kula Dresana niku estu napa bener? Ya pancen kasunyatane mangkono Semar jernyatane jeneng ulun bakal ndhaupake wayah ulun Dresanala kelawan atmaja ulun ya kuwi si Dewa Serani ya atmajaning Betari Durga. Rak ngaten iya. Lah nuwun sewu panjenengan menika dewa nggadahi raos kamanungsan apa mboten? Wase Semar mboyongi rawuhipun Wangpi kula Manikmaya menika kula namung badhe njurung pangabekti wonten ngarsanipun dewaning para dewa. Lan kula badhe nyuwun pirsa panjenengan menika nggadahi rasa kamanungsan napa mboten? Panjenengan menika menggalih napa mboten? Ning atase panjenengan menika kagungan derajat pangkat kok namung badhe dipun pisungsungaken kagem tilaskeng garwa. Tilaskeng garwa inggih menika pun Betari Durga menika. Lah kok namung badhe dipun pisungsungaken maneman derajat pangkat panjenengan lho Bu Kulun. Ning atase badhe nuruti dhateng pepinganipun ingkang putra nanging kok mateni karo anak sijine menika nek cara kula ilang rasa kamanungsane. Lajeng panjenengan menika nuwun sewu kula westani panjenengan menika wong tuwa ingkang kembang cindhe kembang siladan. Teges napa? Ora adil sampeyan menika. Panjenengan menika mboten adil merga napa menawi dipun petung. Dipetung cara ayune. Ayune rupane Durga menika pun biyen. Sakniki niku walah bahaya kula men mutah-mutah nek reti. Lah kok nggih tesih dibotke pepinginane niku nek cara Semar kula niku trima luwung baya kula kelangan derajat pangkat mbangane kelangan anak. Luwih pilih kelangan anak mbangane kelangan derajat pangkat. Kuwalik iya. Kuwalik Bagong. Jan anak trima dadi duka nek aku. Iya. Mbangane dadi dewaning para dewa ngapain? Iya. Nek tak petung-petung kok ora adil e. Ora adil apane? Patrape Bathara sapa Bathara Guru kok ora adil. Wis menengo sikik kowe kena arep nesu kok tak wene kalodhangan. Heeh.
Lah nuwun sewu Bu Kulon panjenengan kok tesih ngeboti karepanipun Durga menika lho. Kamangkon pun sewu anakipun menika mboten lahir batin. Atmajane sapa? Anake Durga niku lho. Anake Durga sing jeneng Dewasra niku ora lahir batin le tresna karo Drasanala. Niku mau ngepek ayune niku mau ngepek bodine. Teges le tresna kalih Drasanala menika ming merga nepsu mboten lahir batin. Lah kok panjenengan menika nuwun sewu kula wastani dewa kok wateke brangasan. Dewa kok ilang kamanungsane kaya wong urakan niku ora pantes nek cara kula sampean dadi dewa Bu Kulon. Astunggara Sidames karing bawana langgeng. Kemlewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wong wani ndilat wesi abang Semar Badranaya. Jeneng kita kuwi titah. Jeneng kita kuwi mung gedibal. Jeneng kita kuwi mung derajate ngaceplik lah kok teko wani nguman-uman kelan panjenengan ulun. Ning atase panjenengan ulun iki dewaning para dewa mesti wae panjenengan ulun kagungan wewenang. Mangreh sagung kahanan gumelar ana ing Madyapada nanging jeneng kita lah kok dadi delangap-delangap ucap kita. Ndrwili kaya grujukan nreteh kaya bethek senembu pategalan Semar yen to jeneng kita maksih bakal cawe-cawe marang apa kang dadi perkara kula warganing Bathara Guru. Ulun mboya tedeng aling-aling tedeng karang kadempel bakal ulun besmi lan jeneng kita bakal ulun lebur ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Semar Badranaya. Kadur kemul mang yang wadyo. Ngadir. Kurda kurore ka kiri-kiri renang kono makoyo kelari gelang serumah wayot. Bung Mas Tunama Sidames karing bawana langgeng Panakawan Bagong maju nggone lungguh. Maju mawon, maju kula. Wayahe aku nesu ya, Pak. Sakarepmu. Aku wis sengit tenan. Anane aku nyembah karo Bathara Guru ku rak mergo aku ki meng arep nguja. Heeh. Meng arep ngelulu. Heeh. Meng arep manja. Bener. Wong ki nek agi kongas. Wong ki nek agi kongas. Nek agi kongas meng mergo nuruti saga. Ayo. Terus naleh momong tapuki. Iya. Panakawan Bagong kita arep ngopo? Ajeng nesu kula. Lho. Jeneng kita apa mboya wedi kalamun to kuwalat. Ulun iki dewa lho Bagong. Kuwalat piye? Ora ana critane kok Bagong wani karo dewa kok kuwalat. Wis ana buktine Bu Kulun. Buktine apa? Lho, iki Semari dewa. Bendina tak waneni nek aku kuwalat wis biyen-biyen. Nah. Dadi umpama aku wani karo kowe iki ora nek walang sangre, ora nek walate. Ya, Pak. Ha iya, terusno leh nesu. Kandhane kok. Ayo arep ngapa kowe? Semangkean. Ya ngerti kok aku ngerti nek kowe ndek keluwihan. Tanganmu papat kowe nek pramungsa aku mesti menang kowe. Mergo tanganku mung loro, tanganmu mung papat. Menungso mboya tatanan. Jeneng kita ninggal tata krama ninggal Subasita mboya basa kelawan panjenengan ulun. Basa glut ora ya jotosan wis ben. Aku ora apa-apa to Pak wani karo dewa ora apa-apa. Ora apa-apa. Aja kuwatir kowe tak wenehi kadigdayan tak paringi katiasan kowe tak paringi kasekten. Alhamdulillah. Ndek bapak berguna ngene iki seneng aku. Ora mung gedhe mangane. Nabuh ngoweh-oweh. Edan Gatotkaca wonten dawuh. Sak-sake tenan Bagong le omongan kajengipun. Sak-sake mboten enten walate kok. Nah iya. Apa jeneng kita wani keduga nampa kadigdayan ulun. Sik, sampean dewa. Iya. Dewa niku nek teng jaman sakniki nyebute pejabat. Sampean niku pejabat kayangan, sampean pejabat donya. Pejabat donya niku sampean.
sampean dadi nalendraning para dewa teges sampean kuwi dadi wakiling kawula. Ngoten. Umpama kawula ana bot repote napa-napa mbutuh senjata pitulung kawula mbetahke Gusti ngabulke marang apa sing dadi panjaluke kawulane mesti lantarane dewa. Ketite kaya Sinuwun Kresna nek laku tapa Brata nika. Nindakake talak Brata nika mesti nyuwun palilaing dewa, nyuwun pewising dewa. Niku dadi lantaran Gusti maringi kasembatan dhateng dewa. Iya, Panakawan Bagong iya. Nggih, ning nuwun sewu Gusti niku nek arep maringi pitedah dhumateng titahe niku pilih-pilih lantarane lho. Lantarane niku dipilih lantarane sing kira-kira niku lahir batin napa mboten, tulus napa mboten, resik napa mboten atine, resik napa mboten jaba jerone. Aning sampean niku nuwun sewu, tak kira ora pantes dadi dewaning para dewa kaya sing dikendikake Raka Maski. Sapa Pak kowe Pak? Semar Bronjong, Semar Bronjong Priyanto. Sampean ora pantes dadi dewaning para dewa. Ulun wis kelakon madeg ana ing Kayewangan Suralaya dadi nalendraning para Jawata. Jeneng kita kuwi ming titah mboyan duweni wewenang apa-apa tumrap Kayewangan jagat Pribawana jeneng kita mboyan duweni wewenang apa-apa. Weh, lha iki menungsa piye to ki? Nuwun sewu, kepeksa kula nerasu bersita karo sampean. Anane dewa ku merga ana titah. Ngoten. Anane pejabat niku merga ana kawula cilik kaya kula kaya Semar niki. Semar niku arep kawula cilik niki riyen dewa lho. Mula ora ana tembung Bagong kuwalat mungsuh Semar. Semar niku dewa, Bagong nek ajeng kuwalat pun wingi-wingi pecah ndiasku. Bagong pripun? Aja kewanen iki dewaning para dewa. Kowe arep wani karo aku sisan apa piye? Lho. Aku ki ratu Gustimu aku bendaramu kok. Ora urusan bendara nek kene iki. Kowe Wisnu ta kowe? Ah Wisnu ki anake Bathara Guru. Bapakmu tak tantang apa meneh ming kowe. Semangkeyan ora. Sampurnake mau kowe. Lho luputku ki apa? Aku mengelingke karo kowe. Aja tak anggap aku ki wong lali Sinuwun Kresna. Ngapunten teng mriki kepeksa ninggal Subasita ya Pak. Ora apa-apa. Wis tak paringi wewenang. Heeh, ora ana tulak sarike apa-apa pokoke. Bagong wani karo dewa ya ben. Anggepe apa? Ayo muni aku Bathara Guru. Guru nek murid ora teka ora ndek kadiktayan apa-apa. Sampeyan mangendika? Sampeyan janji arep ngoman-oman Semar, sampeyan janji ora trima Semar cawe-cawe perkarane keluargamu. Durga iki nyrengengeh rupane. Merongos e saiki, mula untune dikawat. Kewanen tenan Bagong men wis untune dikawat nek mbiyen ya can ayu tenan bayi ya untune rapi nek saiki merajak kula dikawat sik dodolan kebaya ora kae cahitan wong tuwa kentir sak-sake ora ayo muni sampean. Nek cara kula niku Durga ki elike pale mbok golek liyane sing luwih ayu. Dumeh sampean tresna karo Durga. Sampean niku janjane mung diguna-guna lho kalih Durga. Sampean niku mung napa diparingi apa jaran goyang ya Mir. Heeh. Mung jeneng walik tingale. Nek janjane sampean ngerti rupane Durga ora sudi nglabuhi Durga. Dicupet semene Bagong leh mudha omong-omongan karo Bathara Guru. Manik Maya. Aku ngilangi Subasita karo kowe merga kowe iki sejatine adikku. Aduh kowe piye aku arep nesu kok ora sida. Wis ben wis jame wayahe limbukan. Oke. Kowe ora manut karo Semar gayangan tak nggo kekirik. Kakang Moyantaka. Kakang Semar. Wah, piye kae?
mangruk mining cakra mangruk mining cakra kumitir mijil saking asta kumitir mijil saking asta mintunaken tiwe krama nira wajan wis Semar kok klepat kaya Bathara Guru dieneng-eneng. Iya Bagong nggih. Dirangkul usuk. Dioseri apa kae mambu. Munggah kayangan kok wah lah gleleng tenan Semar. Telang dal. Iya Bagong nggih. Anu niki terus pripun kok meng terus semprungaken iki? Pasewakan rong dibubarke. Pasewakan dengkulmu mlaca tanggepmu iki negara ngono apa piye? Meng perkumpulan RT kok. Ngenyak sampean ki ora. Iki udu pasewakan iki rak mung aku duwe rembug karo bapakmu. Nggih. Linggo kene. Nggih. Wah kok meng terus semprung ngene iki Petruk Gareng do nandi ya? Ngapa, Gong? Nandi wae? Wah, mbakone Ndrontosen enak tenan. Ora meneh ya kok truk wae kira. Gatotkaca kula wonten timbalan. Setyaki kula wonten dawuh. Ngawe ingkang rajing garba ruci Koko Prabu kula nyadong dawuh timbalan Paduka. Kahanan Karang Kadempel tintrim merga sangka patrape Kakang Semar Badranaya ingkang ora narimakake marang apa kang ditindakake dening Wang Pikulun Manikmaya. Iya, parengipun Koko Prabu kados pundi? Keparengipun Koko Prabu kados pundi? Gatotkaca sak kadangmu lancur Pandhawa sartane Sencaki derekna tindake Kakang Semar munggah ning kayangan. Mekaten Koko Prabu. Iya. Lajeng padukan Koko Prabu Sri Bathara Kresna badhe tindak tumuju dhateng pundi? Pun Kakang nak sowan ana ngersaning para Pandhawa. Bagong, wonten dawuh. Kahanan Karang Kadempel reksanen jaganen aja nganti ana dom sumrwing tirta ingkang mrojol seka sela selaning garu. Nggih, ngestaken dawuh. Truk, nyambut gawe iki darat tindakan iki. Oh iya. Yen liwat aku kelingan. Lho truk limbuane wis lekas. Ha iya. Wis mangkono munggo dawuhku Gatotkaca. Prasta dawuh Paduka Kanjeng. Wa Prabu Ndrawati kula ngestaken dawuh. Kok Prabu kula ngestaken dawuh. Marata diakirake tang sambung ngeborcana intang budal munggah kayangan. Nyuwun pamit tambeng pangestu. Tak ngestoni sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gatotkaca lan Sencaki. Jagat pangestu karo wayahku Bathara jagat. Gusti ku yen gawe lelakon tak kira bayane ora bakal mbalenjani.